Kalau meringati kagem pengantar Sarimbit ingkang sampun mampinten-pinten wekdal mampinten tahun ngalamun ning atining penganten. Monggo nggih, Bapak Bapak tamu kasih manggaken. Yen tak rasa ragu wawa rasa jroning ati tansah kelingan ngomong tamu Anjir, oke, monggo termasuk Bapak Ibu di studio 2 kesuwun ugi foto kagem temanten Sarimbit sama malih Bapak Ibu among tamu yang di studio 2 ugi kepareng jengkar sampun paripurna angge kardi tumuju wonten panggung foto kalian temanten Sarimbit. Kebangun tresno angel nggonku hangon cahati pamujiku mbok bisawa katekan setiaku katresnanku ditimbangi tresno kang satuh kaya ngapa bunga rasa jroning ati katekan setiaku kang tak harap bejongonku urip iki Aturaken sugeng ngresmi pasugatan keluarga saya para tamu ngresmi pasugatan yang sasana buka sinambi foto kalian temanten Sarimbit ing wekdal menika sinenggung kata-kata penjol audio sound system mengembara di udara layar lipar ugi Arif fotologi lare Jawa live streaming pamujiku hamba bisawa katekan setiaku katresnanku ditimbangi tresno kang satuh kaya ngapa bebunga
rasa jroning ati katakan setiaku kang tak harap bejongonku urip iki kasmangken sang sampun ngaresmi pasugatan paripurna saged foto kalian temanten saripet wonten ing panggung Bapak Ibu ugi sasmita ingkang kula tampi tasih kathah foto saking sedaya keluarga. Bapak Ibu, nyuwun pangapunten menika sesuk ingkang kula tampi barikan kanthi praja sampun kepareng paripurna saking boten dipun bedol saged foto kalian temanten wonten ing panggung mekaten. Lajengipun kepareng dumateng keluarga besar SD Bapak Kepala Sekolah dan juga Ibu Guru serta staf SDN Bendung Kalih SDN Bendung 2 kasuwun foto kalian temanten saripet wonten ing panggung. Sampun malih dumateng keluarga besar Bapak Kepala Sekolah dan Ibu Guru beserta seluruh staf SDN Bendung 2 kasuwun foto kalian temanten saripet. Sedaya paraga paraganing barikan kadang-kadang penjol audio sound system kelayar lipar Gunung Kidul foto video syuting Arif Fotologi Lare Jawa ugi foto video syuting gelaran paket wedding komplit gelaran Kampung Awen Gunung Kidul Handayani Desti Makeup gelaran Kampung Awen kula Mbak Arif Fitra Salim hambok bilih anggenipun nglantaraken acara wonten Purwomadya Wusana wonten cacat cicir cayat kuciwa estu kula nglenggana nyuwun lumunturing sih jelon dipasami. Konturipun para tamu kinantenan kanthi sesanti ganggo tri ganggo durga mendak kalosena hayu rahayu ingkang sama pinanggih nderekaken sugeng konturipun para tamu wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nun matur nuwun samangke konturipun para tamu kinurmatan ganti ungling ladrang gleyong. Saparipunaning pahargyan samangke kasusul keluarga ageng Bapak Pairin Ibu Supatmi kasumanggaken ugi keluarga besar SDN Bendung 2 tasih dipun tenggo foto wonten ing panggung matur nuwun. Selesaiipun kepareng dumateng keluarga besar Bapak Pairin, Ibu Supatmi, sedaya trah wonten ing Dringo Bendung Semen kasumanggaken nyangkat wonten ing panggung kapendhet gambaripun dening kadang-kadang Arif Fotologi ugi Lare Jawa video syuting sumangga.
Salajengipun dumateng sedaya keluarga besar Trah Somo Kartiko kepareng saged nyangket wonten ing panggung foto kalian temanten sarimbit dipun tenggo donga pangestunipun kanthi foto ing wekdal menika. Keluarga ageng saking Trah Mbah Somo Kartiko kasuwun sedaya Mbah Kakung, Mbah Putri, Pak D, Mbok D, Palik Bulik, Kang Mas Mbakyu, adik, gede, cilik, nom tuwa kasumanggaken saged minggah wonten ing panggung. Menika panggungipun kuat dening kadang-kadang gelaran dekorasi. Kuat kagem foto bersama. Inilah the wedding of Ririn Setia Rahmawati, Sarjana Keperawatan Nurse, kalian Bagus Zulfikar Faris Aziz, Sarjana Agama. Sinung yontening kadang-kadang saking gelaran paket wedding komplit, gelaran Kampung Ngawen Gunung Kidul Harayani. Ugi penjol audio sound system, layar lipar Gunung Kidul, Arif Fotologi, ugi Lare Jawa Video Shooting, jeneng kuyang ugi Desti Makeup, gelaran Kampung Ngawen Gunung Kidul Harayani. Teruntuk pengantin berdua, mudah-mudahan bahagia selama-lamanya.
baru bagi kedua mempelai mengiringi foto kedua pengantin Sarimbit. Foto keluarga besar dari Bapak Pairin juga Ibu Supatmi kasmanggaken. Semua karena cinta, kita berada di sini di panggung karena cinta yang luar biasa. Tas di Betengko, kadang-kadang Arif Fotologi di lari Jawa video syuting ngantos dumugi samangke sak paripunane paharian kirang langkung tabuh gangsal kalian kadang-kadang Arif Fotologi kasunanggaken wekdal menika untuk menawi sedaya kru saking gelaran paket wedding komplit karena cinta pada siang hari ini. Mungkin lagu terakhir perjumpaan kita pada siang hari ini. Sampai jumpa Bapak Ibu seluruh keluarga besar dari Bapak Pairin, Ibu Supatmi, juga keluarga besar Bapak Gatot Sukerno, Ibu Sri Suparmi. Di hari bahagia pengantin berdua, Ririn Setia Rahmawati, Sarjana Keperawatan NES dan juga Zulfikar Faris Aziz, Sarjana Agama, mudah-mudahan bahagia selama-lamanya. Kami seluruh kru yang bertugas mohon pamit, mohon undur diri atas segala kesalahan, segala kurang dari kami. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Juga seluruh tamu undangan dan juga hadirin yang berbahagia, kami mohon maaf atas segala kekurangan dan khilafan dari kami. Sugeng Pinanggih, sampai jumpa di lain kesempatan. Mudah-mudahan bahagia selalu. Terima kasih atas kehadirannya. Terima kasih atas doa restu yang diberikan pada siang hari ini. Mudah-mudahan kita semuanya bahagia dan dapat perlindungan dari Allah SWT. Kami undur diri, mohon pamit. Assalamualaikum, sampai jumpa.